Om Om Ilahing Om Ilahing Wiknomastu Namasidham Mastu silat mriyama jagat karana siram tandha kawisesaning disana Sono sinawung estu mastih lestantun lampu budya Jinantur tutur katela tula-tulat mring labdeng paradya Winursita pama pramaiskara gyatuniung jaman purwa Pinardi tameng lalata semangke tepas wasananing gupita tan pralambanga tumpa Marama panggung Sang Murwengkada sep dumadini wayang purwa Linari ing kandha lumantar wacana beksa nenggih ginambar wonten ing salebeting ringgit tiyang nenggih negari pundhita ingkang kadasa purwa eka minangka wilangan sawiji dasa 10 purwa minangka ning wiwitan senadyanto kathah praja ingkang samya kinempulan angkasa lan kepangku dening Sang Hyang Pertiwi naming datan kadya negari ing Dwarawati negari Wanjang Punjung Pasir Wukir Loh Jinawi tata titi tentrem satemah karta Toraharja sinten to ingkang hangasta pusananing adil nenggih datan sanes Nalendra Titis Wisnu Srinata Bathara Kresna ingkang hanampi rawuhipun sagyung para kawula lan ugi ingkang sampun prapta risang raka ing Mandura nenggih risang Prabu Baladewa Prabu ingkang sekti kalintang jayaning perang ingkang satuhu hanjaki cecek dayonging Praja Dwarawati amargi linangkung sektine bebasan sinuduk putung tinumbuk bungkul Cinarito Resang Prabu Si Bathara Kresna uga nampi rawuhipun risang Patih Udawa lan ugi Senopati Setyaki ingkang satuhu minangka tetungguling praja bebasan kegodhongan tan samya obah samirana datan lumampah ingkang kepireng nenggih sabdane risang nata Srinata Bathara Kresna ingkang badhe hamedhar sabda leng-leng gatining kang awan sapa-sapa niki ngastina samantara teking Tegal Guru Narya
tresno lagunira siring prasurama miangkan wajah noko dulur narada kepangya menggaing miwah ruri karya risang bupati risang bupati Ewang padha sukma kang adil wihung Bulalanggeng. Kaya iki ingsun waspadake kaya suwane putraku Kulup Sumba Wisnubrata. Kadosa pundi Rama Prabu Bathara Kresna? Padha rarja sira ngadhep ana ing ngarsaning Sun Sumba. Nuninji. Nampi sabdanipun Rama Prabu Bathara Kresna boten manggihan satunggal punapa boten namung ingkang putra rasaken sembah pangabekti kunjung sandhaping papada. Mawantu-wantu kawula Nuninji Rama Prabu. Iya Kulup Sumba Wisnubrata. Tak tampa pangabektimu namung astutuning sun genti sira tampanana Sumba. Nuninji Rama Prabu. Nuninji Rama Prabu. Nuwun gawlan cadhong astu kekalih kula pundi wonten ing mustaka mleber dhateng pranaja. Mawaracaya murcaya mugi andadosaken radaging kayuanan Rama Prabu kawula Nuninji Rama Prabu. Iya Sumba prayoga nanggon mulungguh Sumba Wisnubrata. Padha rarja sira ngadhep ana ing ngarsanipun Kakang Dimas Haryostyaki. Yo ndak tampa pangabekti nira namung astutuning sun genti sira tampanana Dimas Haryostyaki. Yo lungguh Kang Prayoga Dimas. Kakang Udawa. Padha becik sira ngadhep ana ing ngarsaning sun Kakang Udawa. Nampi sabdanipun sira mboten manggalan bukan sapa. Mboten nyang simbang pangabekti kunjung andhapata. Lho, inggih. Yo ndak tampa lungguh Kang Prayoga Kakang Udawa. Boten kirang pramayogi. Mangke tumangke Koko Prabu. Bathara. Cuk Kyai Prabu. Pun Kakang sowanana ing kraton Ndarawati wanti mekenane didal jare. Krami rawuhipun panjenengan wonten negari Ndarawati Koko Prabu. Yai Prabu Bathara Kresna. Ing carane Yai Prabu Bathara Kresna kadang kuano pun Kakang Werda Yai. Mula puja pangestunipun Kakang Tampanu Yai Prabu Bathara Kresna. Nuwun inggih Koko Prabu kula pundi kalingga murda mugi ndadosaken caya murcaning Nurcaya negari Ndarawati Koko Prabu. Iya Yai Prabu Bathara Kresna. Koko Prabu Baladewa. Kepiye Yai? Damel kagiyating manah kula panjenengan rawuh wonten negaring Ndarawati mboten cecala rumiyin Koko Prabu. Sumangga kula aturi aku teka ning kraton Ndarawati ora nganggo cecala luwih dhisik Yai. Merga ana wigati sing tak diaturake nang ngersane Yai Prabu Bathara Kresna. Nuwun inggih Koko Prabu. Monggo menawi wigatosipun panjenengan monggo kula aturi medharaken kaliyan ingkang rayi Ndarawati Koko Prabu. Aku ana negara Mandura. Aku ing Nindra ana tepining Batulaya Yai. Napa wising Bathara Akarya jagat
yen negara Mandura bakal nampi Wahayu sejati Yai. Koko Prabu, Kepiye Yai? panjenengan tebe-tebe sowan wonten Ndarawati menika namung badhe ngaturaken pasumpenan. Iyo, jalaran ngene Yai. Ing sarene sliramu kuwi titi sing Bathara Wisnu. Ki kudu ngerti. Mula pun Kakang teko ning Ndarawati bakal nyoro widake. Werdine opo to? Wahayu Purba Sejati. Jalaran sing nampa tah Mandura Yai. Nuwun inggih Koko Prabu. Leres ngendikanipun Koko Prabu bilih nindra panjenengan menika wonten negari Ndarawati badhe katurunan ingkang awujud wahyu Koko Prabu. Wahyu Purba Sejati. Menika enten sekawan perangan Koko Prabu. Kepiye Yai? Opo? Wahai Yai. Ingkang sepindhah menika wahyu cahyaningrat ingkang ing semangke badhe katandhaken tumurunipun wonten Dimas Permadi Koko Prabu. Oh, mongkono Yai. Ingkang kaping kalih menika wahyu Membaningrat Koko Prabu. Ingkang badhe tumurun wonten ing Diajeng Rara Ireng Koko Prabu. Dadi Wahayu papat iku temurun ana kaing Mandura ngono Yai. Injih menika Koko Prabu ingkang kaping menika Rumangsa seneng Yai. Jalaran tah Mandura bakal nampa Wahayu kabeh. inggih Koko Prabu. Lajeng ingkang kaping 3 menika wahyu Reksaningrat ingkang mangke tumurun badhe turun bateng kula kiyambak Koko Prabu. Dadi Yai Prabu bakal nampa Wahayu Reksaningrat ngono apa? Nuwun inggih Koko Prabu. Durpun Kakang iki bakal nampa Wahayu apa Yai? Panjenengan badhe nampi wahyu Yuwana Ningrat Koko Prabu. Wahayu Yuwana Ningrat. Anjra ingkang Puspitorum kasiliring samira nomring Sekar kadunggung askandanyo Yai Prabu Bathara Kresna. Kados pundi Koko Prabu? Ndur Wahayu kuwi awake dhewe kang Mandura bakal nampa Wahayu ana papan ngendi Yai? Ing semangke badhe tumurun wonten ing pasaranipun luhur para Mandura menika wonten Astana Gadamadana Koko Prabu. Ana ing pertapan Astana Gadamadana lho. Nuwun inggih Koko Prabu. Yen kaya mangkono ayo bebareng sowan ana ing pertapan dereng Gadamadana. Nuwun inggih Wawan monggo Koko pangandika Prabu. sewakan Agung Negari Ndarawati. Dumatakan kagiat wonten ing manah sinten tut arunanipun. Datan wonten gajah ingkang medhun saking Wangkilang datan wonten macan ingkang bedal saking kerangkingan. Ingkang kabiyarsa nggih Nalendra, kakah piteksa ingkang kumawantun gedhor korining negari Ndarawati. Kula ingkang sowan, sinuwun. Sinungwati jagat pilari among bak lumembak ombak ing samudra kae ana palelumut ambrekanggeng sasat kadenceng-dencengen Yai Prabu Bathara Kresna. Kados pundi Koko Prabu? Sajaik pendopo kraton ing Ndarawati ana caraka kang munggah ana ing kraton Ndarawati Yai. Mula
Coba didangu Yai. Apa Inggih, karepe Koko munggah Prabu. ning kraton Darawati? Nuwun mangke to Kisana. Kula mboten ateges tambuh kalian panjenengan, nanging sejatosipun kula dereng wanuh kalian panjenengan. Panjenengan kula titik saking ketingalipun menika sawijining ratu. Lajeng panjenengan menika ratu saking pundi? Sinten ingkang dados asmanipun Kisana? Nun, dalah, injih, leres. Kula punika Nalendra, pepatih saking Praja Tambak Segara. Panjenengan pepatih saking Tambak Negara. Inggih. Kagungan asma sinten panjenengan? Ingkang Sudiha Masnani Patih Wirambana Dewa. Oh inggih panjenengan pepatih ingkang asma Wirambana Dewa. Mila leres. Lajeng panjenengan munggah wonten setinggil Kraton Darawati wonten kersa menapa Kisana? Inggih saderengipun ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk. Inggih kula tampi dawuh sami-sami. Kula menika pinangka utusan dalem Sang Prabu Megananda wonten ing Praja Tambak Segara. Oh panjenengan menika ratu telukan saking Megananda ngaten. Weh, mboten. Kula menika sabiyantu dumateng Gusti kula sesembahan kula Prabu Megananda wonten ing Praja Tambak Segara. Lajeng kersanipun menapa Sang Prabu? Derengipun menika menapa leres Praja Ndawarawati. Inggih boten enten kalih namung kula ingkang asma Prabu Bathara Kresna wonten Darawati. Wih, dalah. Sampun ketekan sedya kula saged pinanggih dumateng Sang Prabu Bathara Kresna wonten ing Kraton Ndarawati. Inggih, monggo menapa panjenengan ingkang dados kersanipun Sang Prabu? Inggih. Kula menika saking tebih saking Sabrang badhe ngaturaken nawala saking sesembahan junjungan kula Prabu Megananda saking Praja Tambak Segara. Inggih menawi mekaten nawalanipun monggo dipun aturaken kalian kula. Mangke kula waosipun Sang Prabu. Inggih. Monggo kula aturi nampi nawala saking Sang Prabu Megananda. Anjra ingkang puspitorum kasiliring samirana mrit kadya amangku tyahu Tama Nalendra Cinarito sampun kababar Risang Nawala nenggih satuhu utusan saking Tambak Segara Risang Prabu Wirambana Dewa ingkang badhe ngebon-ebon injang ajajawah sonten ateges nglamar yen to mboten keparengaken nenggih badhe hantamel sungsang Banapali wonten negari Ndarawati satemah tetuku Risang Prabu Bathara Kresna yayah sinipi marang Risang Raka saking Mandura Prabu Baladewa. Yai Bathara Kresna, Kula Prabu. surasaning nawala saking kraton Tambak Segara ki apa Yai? Utusanipun saking Prabu menika badhe ngebon-ebon enjang dedawah sonten menika badhe nglamar diajeng Rara Ireng kok Prabu. Lamar adiku loro ireng. Nun mji mekaten kok Prabu. Jagat Dewa Bathara.
Mangke rumiyin kok Prabu. Kepiye yai? Prabu Megonando. Paring pangandika Prabu Bathara Kresna. Bilih panjenengan menika dipun utus kalian Prabu Megonando Mira lereh. ingkang isinipun Nawala. Inggih. Menika panjenengan dipun utus nglamar Inggih. Yayi Dewi Loro Ireng. Inggih. Kamangka diajeng Dewi Loro Ireng sakmenika saweg boten wonten praja ing Ndrawati Sang Prabu. Kula menika duta ingkang hangantasi karya. Badhe dipun parengaken napa mboten Dewi Loro Ireng menika? Kula boten saged. Kula saged tenipun maringi purba nanging wasesa menika wonten diajeng Loro Ireng Sang Prabu. Kepareng mboten kepareng badhe kula suwun Dewi Dimas Hanu Sudadi. Rawi rantas malang palang putung. Arem Baladewa Kepiye? saya suwi siramu ngabangake kuping. Iki ana Dewi pawongan. Loro Ireng tak ulungke ana ing madane alungan betuwun jaba bakal tak tunggu lakemu. Oh, yen pancen mengkono, ayo tak enteni ana ing jaba. Yo ora ganti tapak. Yo Dimas Tyaki sing mretno ngati-ati Dimas Tyaki. Koko Prabu Baladewa Kepiye Yai Kresna? dados ribet wonten ing negari Ndrawati. Jagat Dewa Bathara. Iki urun tan burung gawe ontran-ontran ing negara Ndrawati ya Prabu. Inggih mekaten, Kakang Udawa lan sira mangsa borong katentreman ing praja Ndrawati. Ingsun karo Koko Prabu Baladewa Kepiye? bakal lumarap ana ing pertapan Astana Ganda Madana mula monggo Koko Prabu. Yo sareng-sareng daraken wonten ing pertapan Koko Prabu. Pokoke pun Kakang swana ning pertapan Gatamadana. Aku nderek wae Yai. Inggih monggo Koko Prabu. Angin sekabing para prajurit ing Ndrawati diketapake aja nganti gawe kisruh ning negara Ndrawati. Inggih menika sampun kula pasrahaken kalian Kakang Udawa Koko Prabu. Monggo Koko Prabu sareng-sareng tindak wonten ing Ayo, Astana Yai, Ganda tak Madana Koko derekake. Prabu.
wurung tan wurung bakal dadi peperangan. Ayo para wadyabala ning tambak segara. Papakeng bala ning Kraton Dwarawati. Gumuru swaranira yen to Cinandra kadya manyar 1000 kawuryane. Oh iya. Oh, oh iya. Wih. Uy.
yang langening kalenggan pada muncul Sinarito Budaling Prawadya bolo saking tambak segoro ingkang kapandhegan dening Risang Prabu Wirambana Dewa angirit wadya bala kya budal andamel jejeg doyonging praja Dwarawati kadya Omplah Sinarito Prawila saking menika lir wedal dadya Pancakara Sigra pala kang tumingal Prang campya samya metali Lirwi leting kata Benjing sang aji mijil Wirambana Dewa. Iya, kepiye Sencaki? Yen kena dak priake becik luwih becik, ngurungno anganmu badhe nglamar. Kena wurung anggonku nglamar yen wis glumundung pustakaku. Sejawani marang aku. Iya, apamu sing tak wedeni? Yen Budi tak sembadani, bangga tak rampungi. Cocok rontok igam. Pancakara yen to Cinandra kadya Samudrara Cinandra Cin
Sidhem permanem datar wonten ingkang samiya sabowo. Cinarita wonten ing agenging praja Tambak Segara Risang Prabu Mega Nanda tansah gandrung-gandrung kapirandu ento Cinandra katon beblin drungan kawuryane.
Oh Cinatito wonten ing praja Tambak Segara Hangrantu Risang Patih Wirambana Dewa kumandhang wonten ing Dirgantara gandrung-gandrung kawuryane Sakjroning nggonku manjing ana saking kraton Tambak Segara. Nanging kawulaku kabeh ora ana. Bisa ayem tentrem nggonku ngratoning Tambak Segara. Nanging yen aku wis bisa nggarwa putra Indrawatu jajeng Rara Ireng. Malah Rara Ireng kok wis nyedak ana ngarsaku. Rara Ireng. Rara Ireng. Kene munggo jadar marang Kakang Rara Ireng.